megegegugeg Satulita. Wisnu Surya karo Candra kok padha pating domblong bareng wong tuwa teka. Mboten ke nyono-nyono menawi rawuh wonten mriki. Apa buku lah ya pancen tak jarak. Aku ki tak jarak, no. Saka gedhening rasa tresnaku menyang kowe-kowe kabeh. Karewangi adoh-adoh. Kene papane tak nyangi, Kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk pukulun. Ya tak tampa Wisnu. Kanjeng Rama pukulun pangabekti kula katur. Ya Surya bekti kula katur pukulun. Candra ya nang kene wis wong loro wis ndisiki rene. Wis wiwit mau esuk kowe. Inggih Rama pukulun. Ya syukur. Ya kaya ngono kuwi. Seduluran ki ngono kuwi. Aja ngrasake adoh karo cedhak. Ora usah diitung. Adoh cedhak ki nek diitung gak marake kendho. Sing baku neteng ati, atine pengen menyang ngono. Dituruti, wis do tuwek-tuwek iki apa-apa dituruti. Ora mung dolan nawar kancane nek perlu pengen rabine iki, rabi yo. Dikira aku. Mbok sampun gegujengan to apa? Ora guyon ngono. Aku iki seneng nek dulur padha rukun. Kowe Wisnu anak Bathara Guru. Surya karo Candra kuwi anakku dhewe, tunggale Yamadipati karo Tembara barang ki anakku. Iki nek pakem kono ngono kuwi. Awake dhewe iki mung kari nampa ngono. Kowe nek brang jagat kulon dudu wengkon negarane dhewe. Mula bukane agama ingkang umibaning papan kene iki nek Wisnu kuwi dudu anake Bathara Guru. Wisnu Dewa sing dhuwur. Inggih pukulan ning wis ben saiki ngestoke apa nek jagating wayang ya wis manut jagat wayang ngono wae. Inggih wa pukulan. Mergo biyen iku ora ana sing weruh, ora ana sing ngerti aku karo kowe lagi nampa lakon sing kaya ngene iki. Wisnu Surya karo kowe Candra. Inggih Rama pukulan. Lajeng kula nyuwun dawuh. Kowe mau do rerasan apa? Ngene ya. Aku biyen kuwi diudhunke karo wong tuaku Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal ki nalika semana ya Sang Hyang Menang ki ya tunggal merga nalika anak-anak aku Kakang Tejo Mantri lan Ismaya aku karo Manik Maya kuwi biyen Bathara Wenang ki manunggal karo Sang Hyang Tunggal. Dadi tunggal ya menang, menang ya tunggal, ngono. Perkara kuwi pancen kaya dene wong ngilu kaca. Kakangku Tejamaya saiki dadi togok kae mergo biyen duwe untran-untran karo aku sakit apa ning Gunung Candrageni ing Gunung Merapi. Wis mentas. Lah aku ki biyen wis medhun menyang Marcapada. Aku didangu karo bapakku. Kowe mudhun nyang Marcapada njaluk apa? Kula mboten nyuwun sangu menapa-menapa, namung nyuwun sangu kanca. Semar Mulya ayang-ayangamu kang abebagongan. Bagong ki rambut turah sing ana mburi iki jenenge Bagong. Ya. Nek sing ana ngarep jenenge Kuncung. Mula jelek ana wewujudan sing meh memper karo aku tak jenengake Bagong. Ya. Alias glonder. Nah, sause kuwi uruting lakon aku duwe anak meneh, anak pek-pekan jenenge Nalagareng karo Petruk. Ning tak jak bali menyang kayangan meneh merga saiki aku nyawang kayangan kene iki dewane
lagi padha usrek, lagi ora tentrem. Inggih, babagan menika ingkang badhe kula sunaken dawuh. Menika kala wau kula ngrembak Marcapada ingkang saya panas. Menapa saking dayaning srengenge teka mboten, menapa saking dayaning rembulan tetela ugi mboten. Kula nyuwun dawuh, wa Badrana. Ngene. Marcapada ya saya panas merga sing ditulak kuwi ya usrek. Ngisor kana kuwi kisruh merga dewa sing ana dhuwur dienggo panutan, sing ana ngisor dokah sing ora kenek dienggo patuladan. Upaminipun upamane akeh dewa dhuwur pinter-pinter ning keminter, nek janji ora ditetepi, nek omong mestine kudu saka ati ora saka lati. Mergo nek sing ngomong ki mung manut obahe nglambe ki ora apik saka njero. Ya, tumindak kudu ora mung golek aleman, jujur ning ora ngawur, gelem diseruwe, gelem dielekke, gelem disapa. Lajeng kados pundi? Upamane ngene, pinter ora kuminter. Dupeh dewa kuwi manggone ning dhuwur, rumangsane ora ana sing ngungkuli. Sapa-sapa didak. Rumangsane bener dhewe. Bareng gawe pernataning urip kliru, mergo ora diteliti luwih dhisik weruh-weruh dicakke. Bareng dilokke mergo kliru. Pernatan mau terus dijabel. Tegese pernatan sing batul ditindakake dening titah njut dijabel kuwi tegese kaya dene wong idu didilat meneh. Nek dewa ana dhuwur seneng kaya ngono kuwi tegese elek-eleke dewa merga keminter gusa-gusu. Ha. Mula sesuk kancamu kandhanono nek kira-kira gawe pernataning titah sing kudu ditindakake dening wong Marcapada kuwi tlitinen dhisik. Nek perlu sadurunge dicakke kuwi dicoba dhisik, ora kok idu didilat meneh. Jane iki dewa kuwi piye? Rumangsaku kok gawe pernatan kok sak geleme dhewe. Esuk dhewe sore tempe gedabus. Lah banjur aku meling sing angka loro ya kuwi janji. Nek wis janji kuwi tetep ana. Dewa. Aja pisan-pisan sesorah. Janjine muluk-muluk ning ora tau enek nyatane, kuwi jenenge omon-omon. Ngerti ora kowe omon-omon? Inggih. Menika gedabrus. Lah iya ngono kuwi. Nek janji tutuke enteng blas ora dipikir burine, bareng ditagih etok-etok lali, nek wis ngono kuwi selawase dewane ora bakal dipercaya dening titahe. Banjur nek guneman kudu saka atine aja saka lambene. Nek atine resik wicarane kuwi becik, ning nek atine srei kuwi mengko metu lati digawe sing rada penak. Sak paripolahe ora digawe-gawe, cacakane ora ngendel-ndelke, lakune ora megelke. Kuwi dewa sing becik ki kudune ngono kuwi. Jujur ning aja ngawur. Golek jujur kuwi angel. Jebul nek wis dadi dewa, rumangsa duwe panguwasa, banjur ora eling nek dadi patuladan. Tuladane perkara sing gampang digawe ruwet, merga wiwitane wis ora gelem jujur. Iki jane sepele. Ning nek wiwitane iki wis ora jujur sik ya, sak teruse mung slintak-slintut. Upamane aku iki digawani cupu Manik Astagina. Apa bener kok Semar mung dapure kaya ngono kok nggawa cupu Manik Astagina. Lah aku ora suwe-suwe ora tak gawe ruwet. Gilo deloken matamu. Ora susah kok kon ngayomi sapa-sapa. Wong temene aku ya nggawa cupu Manik tenan kok. Sing sawape ana 8. Ya aku ora bisa luwe, ora bisa ngelak, ora bisa kademen. Lan Semar kuwi sejatine ya wis ora bisa kegiwang ngreh wanita. Mula bojoku ya senggani kuwi.
sing duwe anak dewa 10 kuwi senggani saiki ewadine somben enek-enek kuwi perkara liya ngaten ya banjur nek dadi dewa Wisnu Surya karo Candra kuwi kudu gelem disaruhe abote ngabot kuwi nek dadi dewa sak tindake kudu mawas diri nek kleru gelem dieleke salah dibenerke luput dipernahke ora mekengkeng wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nek perlu malah nyalahke menyang wong liya ora kaya ngono kuwi adune mulo ketujuhe ngenu kepasanging yogya tekaku ing titi mangsa iki aku bakal ora rewang marang bot repoting dewa marepoten prayitna jengure sikam balik titiyoni kandayani pinten-pinten dinten tansah kula suraos mbok menawi wontenipun kawontenan dewa kados mekaten awit saperangan para dewa kathah ingkang rumaos sarwi mboten sampurna ora sampurna inggih dupeh kesinungan kawaskitan kelangkungan sakinggiling menungsa lajeng adiguna wonten dewa ingkang mekaten pukulun iya mila gegaran ageng panguwaos ngantos kirang waspada matrapaken lampah satemah manggih wirang mboten pantes dados tepa palupining titah ing marcapada inggih Rama pukulun piye Candra nyatanipun kathah para dewa ingkang dipun sotaken dados nista kathah para dewa ingkang kenging sot mandhap dhateng mercapada nebus kalepatan ya aku ya nyekseni akeh dewa sing disotke ya kejaba saka kuwi rumangsaku saiki para menungsa nek disawang saka panyawangku mercapada kuwi akeh sing rusak timbang sing bener nalaripun kados pundi merga panembah dinggo garan padudon tak baleni sepisan maneh panembah dinggo garan padudon lah bareng tak taliti tak semak jebul sing ngajak padudon ku ora akeh wong sing tukang nyerang panembahe wong liya sing elek-elek panembahe wong liya kuwi wonge ya kuwi-kuwi wae iki jane wong duwe panembah sejati iki apa pandan maning iblis kok cak-cakane kaya ngono kamanungsane wis ilang wis ora duwe rumangsa nek kabeh kuwi titahe sing gawe urip ya titahe Hyang Widiwasa wis ora duwe rumangsa nek kabeh diayomi karo Sang Hyang Widi yen beda penemu adu karosan dasare adil aning mercapada saiki wis angel golek-golekane wis inggih pukulun mila pareh ning perkawis menika menawi kula minangka dewa ingkang kejibah ngreksa katentreman menawi kula namung kendel kemawon lajeng badhe kados pundi jagat menika ya Yayi pukulun banjur cara apa ingkang bakal mbok tindakake murih tentrem rahayuning jagat iki Kula Semar piye Wisnu kula nampi suwanten akasa inggih sang Akasawagya inggih menika suwantening langit ingkang nyebataken bilih menawi para dewa kedah ngupaya tirta suci banyu suci piye ingkang winastan tirta amerta bener ora luput kuwi tirta kuwi banyu aku tegese ora marta kuwi mati tegese banyu sing jalari ora kena ing pati tegese kuwi banyu panguripan
Astuh tirta panggesangan kula. Panugi sinten mangertos tirta amerta menika mangke mujudaken satunggaling cangkriman. Inggih menika ingkang kedah dipun padosi batanganipun. Sepisan malih mbok menawi akasawakya utawi swanten langit ingkang nedahaken kula kedah pados tirta amerta kala wau minangka satunggaling cangkriman ingkang kedah dipun padosi batanganipun. Satulita Wisnu banyu panguripan kuwi sarananing urip nanging kuwi wujud apa mung surasaning tembung sing kudu diglecah lan kudu tilaliti ning kok menawa iki pancen pituduh saka Hyang Widi ingkang ora melok wujud pituduh saka Hyang Mahanasa sing ora melok sing yasa jagat iki maringi gawean menyang titahe merga aku kowe ben padha budidaya lan ben padha mikir kula tetep badhe budidaya ngupaya tirta amerta menika kanthi nyuwun dawuh kalian Kanjeng Rama Pukul Sang Hyang Jagat Giripati. Ayo aku rujuk aku madhuk Wisnu. Sing rasang nangkong Namastu namasidam Kakang Ismaya pangabektiku katura si Kakang. Iya guru tak tampa. Ora liwat tibas padha-padha wae. Guru
Pukulun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Rama Pukulun. Ya Kaki Bathara wis nuwun tampa. Kakang Semaya sanget andadosaken bombong birawaning manah. Dene handika Kakang Semar prapta mriki kanthi anganti Atmajala ning Untara Segara Kakang. Kejawi lenggahing prayogi keparana kula nyuwun dawuh. Kaki bener apa ingkang kusira rembug dewa kudu darbe piyanggel ingkang ngungkuli menungsa lumrah. Merga saka pemanggih ulun dayaning Tirtamerta bisa kinarya nyirep sagung lelara. Ngaturaken ageng panuning ing tanpa pepindhan awit dawuh paduka Kanjeng Rama Pukulun. Iya Kaki. Jawata aja nganti bisa ketaman pati dimen lestari nggone njaga lan duwa tumangkaring angkara murka. Kang sarta dewa kudu manunggalan tetunggalan nyawiji makarti. Kanthi golek Tirtamerta iki dadi srana gumolonging tekad bebarengan makarya. Supaya dewa uga neter kekuatan sarta ngulir budi. Dewa bisa padha ngasah landheping pamikir supaya barang ingkang langka bisa ketemu. Ulun mengestoni amung perkara iki sayektine ora gampang kelakone Kaki. Merga apa? Manut pituduh jroning alam samadhi ingkang aran Tirta Amarta mau dumunung ana ing segara Kesirarnawa. Kesira kuwi puhan, Arnawa kuwi segara. Bathara Guru tegese segara puhan kuwi segara susu. Yen ngono cetrangel nggone goleki merga golek banyu iki mengko bakal goleki ana sajroning banyu tegese tumraping menungsa lumrah nek dudu dewa ora bakal bisa mbedakake ndi banyu Tirtamerta lan ndi banyu puan. Sedaya pemanggih para Jawata sampun yak makarti ngudi Tirtamerta ing samudra Kesirarnawa. Kanthi cara ingkang badhe kula tindakaken inggih menika ngudhak seganten. Luwih prayoga Kaki. Buren nganggo Ardi Mandara ingkang mapan ing tanah Sri Lanka. Ing tanah Lanka puteren boyongen menyang segara Kesirarnawa. Lah banjur apa bisa Bathara Guru? Boyong utawa bedol Gunung Mandara sing mapan ana ing Langka ing Langkapura. Inggih saged Kakang. Karo meneh gunung iki kok dienggo ngudhak iki. Caranipun dipun cemplungaken sampun ngantos tandhes wonten dasaring seganten. Ora notok ana ngisor. Mboten. Banjur nggih namung sepalih kemambang kemawon lajeng dipun ubengaken. Sasampunipun seganten Kesirarnawa mubeng
mangke badhe wonten kaelokan Kakang. Iki Wisnu wis kudu ngulir budi kowe ngelih gunung iki inggih sago sagah nek aku wis tuwek aku wis ora sago aku nek kon ngelih gunung sayane nek gununge loro aku wis ora betah aku gunungipun namung setunggal Gunung Mandara siji inggih setunggal Kakang siji iki nek gedhi banjur apike sapa sing dikongkon bedol gunung Anggra Jakul Bathara Wisnu kula wonten dawuh Rama perintahno marang Naga Sesa Panaga Basuki supaya ngangkat Gunung Mandara uga budhalno kabeh prajurit Dewata Durandara marang Langka kono ramyan ingkang sasong kumenyana mangan gorong kuri mangkin tanpa sireng hat nengkang umah prajurit
banjur lakuning Krisaning wato samata maneka dewa pinenang amrit sampurna gumolong satyanya pilih menika kawarnane Sang Naga Antasesa ya Sang Naga Sesa meker gedene 1000 ongkotal lamun Tandrasara kaya bengawan gedhe tutuk jlegot cah mangap melet-melet ilate hanyembur iso wis metu di Wasugi ana dawuh mapa Kakang nggih bejo kemayangan awake dhewe iki najan tinitah wujud naga ingkang gedene kagila-gila ngene iki nanging aku karo kowe rumangsa nrimo dene pandume sing gawe urip marang aku lan kowe najan wujud kaya mengkene ning nyatane gedhe paedahe tumrap karaharjaning donya iki dadi sing melu ngreksa katentreman lan kayuwananing jagat ku ora mung dewa. Oh iya pancen ya bener sing duwe wahyu katentreman ku ora mung dewa awake dhewe ya kadunungan wahyu kamulyan apa katentreman ya seluruh kuwi merga tumrap aku nek wis kedunungan katentreman karo kamulyan kena kanggo mbangun apa-apa iya ya bener kuwi klebu kayang aku karo kayanganmu kene uga bakal tak tanya isih ana kalaning jaman Satya Yoga ya kuwi mapan ning jaman Mas Tatakrama isih murni wong culika ku ora ana banjur ngancik angka 2 ya kuwi jaman Dwapara Yoga jaman Dwapara Yoga sing kepiye kuwi jaman Sloka uriping titah wiwit ketukulan dosa
banjur jaman tembaga utawa Tretayoga angkara lan kautaman timbang bobote kabecikan ditindakake ning Etta Ganira wawan pangandikan nenggih sang naga kekalih Kasaru prataning Tilurah Badranaya ingkang blosok tanpa larapan. Kalukon aku nang lekas Ruki talino tengki itun Kadung kadar namombong Aja kaget kowe Nagasesa karo Basuki. Aku wis maya sing teka. Nggih pangabekti kula kadur kukulun. Sungkem kula kunjuk kukulun. Iya ya. Ya tak tampa naga loro gedhi-gedhi le ndemenake. Aku seneng nek nyawang kowe Kakang Adi ki rukun ngono. Lungguhe jejer. Mangan apa-apa dicuwili bareng. Inggih pukulun inggih menika kakang kula ingkang tresna dhateng. Kakangmu ki ora tresna karo kowe sejatine sing tresna ngabekti karo kakangmu ki kowe Basuki. Kakangmu ki go mikir dagangan. Wah, ya ampun ngaten to pukulun. Iya iki ming guyon wae. Wonten wigatos menapa pukulun rawuh wonten ing mriki ya Nagasesa kula. Iki Dewar duwe gawe gedhe ya kuwi golek tirta amerta. Ana telenging samudra Kesirarnawa ing segara Kuwan. Seganteng Kesirarnawa. Niku segara susu sing putih memplak nika pun ya ora kleru. Lah badhe kagem menapa ngupaya tirta amerta? Kuwi banyu panguripan sing ora bisa marake mati. Dewa kudu beda karo titah nek pitah ning lara nek dewa luput ing lara ning kena pati ning bisa uga dewa aja nganti lara. Nggih pukulun syarate kudu ngombe utawa ngunjuk tirta amerta sing mapan ana tenging samudra Kesirarnawa. Lajeng dawuh adiku Bathara Guru carane kudu nganggo mudhak segara Kuwan mau sing dienggo mudhak dudu sendok ning sing dienggo ngaduk utawa ngudak kuwi Gunung Mandara sing mapan ana Langka. Gunung Mandara mau kudu diboyong dibedhol dijegurke ning samudra Kesirarnawa mongko sing didhawuhi bedhol kuwi Nagasesa nek kuwi adine Basuki ewan ngono lah dalah. Katrisan kapirang uri nangko tinempet kempet dosangernaning dawana. Waduh pukulun paduka menika dawuh menapa? Senajan to awak kula semanten agengipun nanging kula menapa kecunggah. Lah kabeh dawuh dewa ki wis dipikir ngono. Mula dipilihke sing awake gedhe kuwi sing ngoso. Urung karuan. Lah kula niku nggih gadah kanca awake gegeden malah gur jenggruk. Boyon jejak-jejak. Kabeh wis dipenggalih bobol borote. Kula dipasrahke karo kowe Nagasesa. Waduh piye Di? Suwe renek gawean mbok dinyangi. Masa arep nek gawean pisan kuwi dadak dibalak. Dinyangi no. Njunjung Gunung Mandara semono gedene iki mung aku karo kowe. Engko nek ditekati tememen lak mesti iso.
Aduh, aduh. Aja bingung kowe, saguh ora? Kowe nggih mangke rumiyin kula pikire kula. Aduh, piye ya iki? Engko dewane nek ngrungokke piye mutar. Wong gaweane ya abot kok ngene to gunung kok dikon bedol. Aduh, aduh. Yes ngene kalah cacak menang cacak ditandangi. Kowe aja gremang-gremeng nek saguh nek mangkat to. Inggih, kula nang paduka mengestoni. Ya aku tak mengestoni. Piye, Dik? Ayo mangkat. Gunung Mandara ning Langka kuwi adoh ya. Lakon sedina sewengi. Saka kene ya sedina sewengi iki meh sore kira-kira lagi tekan kono. Lah kuwi kira-kira nek doe semono kuwi lerene jajan ping pira cangkeme. Kok mikir badokan. Gaweane ditandang, nek saiki kudu nganggo leren. Lah tujune liwat ngawang-ngawang, sing liwat dalan alus ngawang-ngawang ki gur separo. Upama ngantek tekan nggone kono dalane alus terus kaya awang-awang ora mampir no. Aku ngerti akalmu. Angger liwat dalan lempeng ora nek sandungan apa-apa gegono ki mesti ora mampir jajan. Iya, iya, Bu Kulun kula sagah. Nek saguh kah budal ndang mangkat to naga sesuk. Naga kulkan pangarasan manik kembang kembang abadi. Kembang abadi kice sarwin jungkir.
Bumi kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis besan mawe gandrung saban katulukir noyak mayik lata mangkoto kowe kadangku tetungguling prajurit buta Patih Kalayaksa Gendir Cundaka kula wonten dawuh karo kowe Gendir Tropong Bang kula wonten dawuh rumangsaku pirang-pirang dina iki aku kok ngimpi sing surasane ora kepenak. Mongko wadya raksasa mahewu-hewu ingkang mapan ana ing Gunung Mandara wiwit biyen mula jaman purbakala. Leluhure aku lan kowe ingkang cikal bakal mapan ana ing Gunung Mandara iki wis ewon taun lawase nggone golek urip ning papan iki. Nanging jroning pangimpen kok kaya-kaya aku arep kelangan papan dunung. Nadhalanipun kados pundi keparing dawuh. Gateng abdi kula pun Gendir Cundaka nggih. Gendir Tropong Bang Cemadong dawuh. Ngene ya. Apa iki sing jenenge piwulange wong tuaku mbiyen wolak-walik ing jaman Nyakra Manggilingan. Tegese ubenging wektu laku ning wanci gilir gumanti kala mangsane ana dhuwur kala mangsane ana ngisor. Iki lajeng apa jagatku Gunung Mandara kene bakal diwalik tekono surasa ingkang ora kepenak mula kang saka kuwi tatanan atimu. Kabeh wadya raksasa saeneng-enenge klebu golonganmu ingkang ana ing wewengkon Pacakilan. Nuwun inggih ya. Dulur-dulurmu kabeh sahabat lima pancer kandhana. Urip ning jaman iki sing padha prayitna ngati-ati. Budal ngubengi Gunung Mandara iki aja nganti ana dom suruping banyu. Aja nganti ana wong neneka Intriyaksa Maruta Pawana Panamar
kono Enjing budal gumuru saking jroning praja gungingkan palakuswa om